Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan podcast Muhammad Toha Official. Kali ini kita makan di Ayam Goreng Mbah Karto di Sukoharjo. Saya bersama pemilik sekaligus pendiri Ayam Goreng Mbah Karto yang ada di Sukoharjo, yang biasanya Pak Presiden langganannya ke sini, kalau ke Solo pasti makan di Ayam Goreng Mbah Karto. Assalamualaikum Pak Sulur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat? Alhamdulillah sehat Pak Toha. Amin. Sehat, mugi-mugi tambah sehat. Amin. Yuswa panjang, manfaat. Amin. Sama amin. Tambah laris. Amin, tambah alhamdulillah laris, tambah laris. Okay. Dengan kerawan Pak Toha menikah, alhamdulillah bersyukur penjenengan tindak mriki ngerahapi menopo ingkang dados menopo warung pun Mbah Karto tembel nyun pangapunten kawula ralat ingkang pendiri menika Mbah Karto tembel. Mbah Karto tembel nggih. Mbah Karto tembel niku anu bapak yang sepuh kula. Bapak nggih. Nggih, leres lah menika kleresan rumiyin wonten Solo sak bibaripun tahun 65. Yeah. Yang sepuh kula Mbah Karto tembel meno hijrah dateng Sukoharjo. Hijrah Sukoharjo. Nggih. Tahun-tahun pinten ten Solo? Wonten Solo meno sejak tahun kepala 5, kepala 5 ngantos ya. Dumugi 67. Ah 67 meno hijrah dateng Sukoharjo. Ten mriki niki kan. Mboten wonten sak leripun alun-alun Sukoharjo. Sak ler. Nggih, leresipun kampung pun Madiorejo. Madiorejo. Lah menika tiang sepuh kula meno miwiti sesadian Ayam Goreng Mbah Karto tembel kalian Garang Asem. Lah menika mulai tahun 1967. 1967. Leres. Lah saya baru 3 tahun niku. Lah menika wonten Randulawang sak kidulipun alun-alun Sukoharjo. Nggih. Lajeng 1969 pindah dateng sak ler alun-alun Sukoharjo. Sak ler alun-alun Sukoharjo. Terus pindah mriki taun? Lah menika kaleresan tiyang sepuh menika Mbah Karto tembel menon sampun sepuh. Nggih. Dipun hibahkan dateng kula selaku anak ingkang bajeng. Menika kula pindah wonten mriki taunipun 2094 Pak. 2004. 1994. Nggih, wonten di sini wonten mriki 94 nggih. Nggih, leres. Nggih. Sejak 67 sampai 94 di Solo. Nggih. Lajeng di alun-alun, gitu alun-alun terus ler alun-alun terus mriki pindah mriki 94 tong enggo sepriki alhamdulillah wa syukurillah berkatipun Gusti Allah Yang Maha Kuwaos menika kaleresan pelangganipun Mbah Karto tembel menika awit saking Bapak Ketua RT Bapak Lurah, Bapak Lurah, Bapak Bupati, Pak Camat, lajeng Bapak DPR RI, termasuk beliaunya ini Bapak Toha, Muhammad Toha, lajeng wonten Pak Panglima, Pak Menteri, Pangdam, Pak Menteri, Bapak Budi Karya Sumadi, Pak Budi, alian Ibu Siti Fadila Supari, Bapak Teten Mas Duki, Bapak Menteri Kesehatan menyo Pak Terawan Agus Putra, Terawan, termasuk Panglima Bapak Gatot Normantio, semanten ugi mboten ketinggalan, lah menika beliaunya menika RI 1 penjanipun Bapak Joko Widodo. Haji Muhammad Joko Widodo. Lah menika asring tindak mriki. Asring tindak mriki. Sak derengipun ngantos jabat wonten wali kota. Lah menika asring tindak mriki setiap dinten Minggu ngantos tumugi Bapak Wali Kota
dateng gubernur. Jakarta, gubernur Jakarta, ya. Lajeng ngantos dumugi Bapak Presiden. Presiden. Sering tindak wonten warungipun Mbah Karto Tembel. Pas Pak Presiden itu napa jenenge? Dahar. Nggih. Niku jenengan mirsani napa? Alhamdulillah kula selaku anak pertama saking Mbah Karto Tembel nami kula Pauslan Sulur. Lah menika Pauslan Sulur. Nggih. Kalersan kula dipun pitados kalian Bapak dan Paspanpres. Nggih. Beliau RI 1 menika uger tindak warungipun Mbah Karto Tembel. Nggih. Sulur menika kapurih ndampingi. Bapak Menteri, Bapak Gubernur, Bapak Presiden, alhamdulillah kula niku dipun parengaken ndampingi lenggah wonten sampingipun beliau-beliau menika. Termasuk panjenengan menika. Lah menika lak kula ndampingi panjenengan. Kula dalah pun maem niki. Nggih. Lah nyuwun pangapunten kula wau amargi kula menika panci dados manungsa menika mboten pikantuk leren, Pak. Ngaten nggih. Selalu berkarya, terus berkarya, berproduktif. Dados menapa menika otak kalian fisik menika kula ketah ubah. Kedah. Dados menika rangkaian wontenipun Mbah Karto Tembel menika sedaya hasil karya tangan kula kiyambak. Termasuk kursi meja menika hasil karya tangan. Jenengan sing damel. Alhamdulillah kula piyambak. Ya Allah. Mboten namung nukang kayu. Nggih. Dados tukang batu nggih kula piyambak. Termasuk bangun rumah nih, Bro. Bangun rumah menika hobi kula. Ngedekaken griya tradisional griya Jawi. Jawi nggih. Limasan kampung dalah joglo. Joglo nggih. Lah menika sumur kemawon menika damelan kula kiyambak, tangan kula kiyambak. Subhanallah. Menika lah pramila uger RI 1 menika tindak wonten warungipun Mbah Karto Tembel. Saking petugas laboratorium menika ngrumini ngecek wontenipun daharan ingkang badhe pun dahar Bapak Presiden. Termasuk air tanah Mbah Karto menika alhamdulillah luar biasa, Pak. Jernih. Menika untuk kejerniannya menika luar biasa, pramila menika dipun agem wonten setapipun laboratorium kepresidenan Jakarta menika. Itu air bersih kan saged nganu pian nggih. Saged kalau kagem menapa, kagem masak, kagem goreng, kagem niku sedaya ngoten nggih. Nggih, Pak. Sedaya air tanah saking wontenipun warung Mbah Karto Tembel menika. Menika kemawon ingkang gejrokaken nggih kula kiyambak. Gejrokaken pertama niku. Yes, ngantos dumugi sak medalipun toya. Kula kiyambak mboten wonten sanes. Niku namung sepisan gejrok niku napa? Wis sak lajengipun ngantos medal toyane menika kula dipun rencangi tiyang kalih. Dados jenengan saged milih mriki enten toyane. Alhamdulillah mekaten, Pak. Menika sinaosa sebidang tanah menika wontenipun kandungan sumber ingkang saya menika benten-benten letakipun titik ingkang toya ingkang badhe medal ingkang saya mboten namung menika dados masakan menika komposisi bumbu menika nggih kula kiyambak jenengan kiyambak nggih menawi resepipun Bapak kalau rumiyin tas pundi resepipun saking tiang sepuh kula Mbah Karto Tembel nggih Mbah Karto Tembel lajeng tehipun menika nggih ingkang damel komposisi nggih kula kiyambak Pak niki teh enak sangat nggih lha kula sinau teh mriki soalnya kula penggemar teh niki nggih menika ingkang baken buat sejatosipun mboten wonten tehipun Pak nggih nuwun sewu menika teh menika ingkang baken airipun ingkang nentokaken teh menika eco menika toyanipun Pak nggih lah menika ngaten menika nggih niki anu jenengan lah menawi Pak Presiden dahar ndampingi terus Pak Menteri dahar ndampingi nggih Pak Panglima dahar ndampingi
Pak Bupati, Bu Bupati dahar dampingi. Pak Gubernur, Pak Ganjar, Pak Ganjar nggih dampingi. Niku di antara Pak Gubernur, Pak Bupati, Pak Presiden niku sing dahar kathah piyambak sinten? Alhamdulillah ingkang sepindah nggih, ingkang dahar kathah piyambak menika Bapak Haji Joko Widodo. Ingkang nomor kali Bapak Menteri Kesehatan, sak menika mantan Menteri Kesehatan. Bapak Terawan Agus Putranto. Lah menika ngantos pinten niku Pak Terawan? Dari ngantos pinten? Pak Sulur, kula matur nuwun. Nggih, ingkang matur nuwun mboten panjenengan lho, Pak. Kula, Mbah Sulur niku ingkang matur nuwun. Amargi menapa? Ngeten lho, Pak Sulur. Kula matur nuwun niku, kula makme niku ayame 3 Pak Sulur. 3. Alhamdulillah Pak, lha menika ngaten niku. Lan Pak Presiden pinten, Pak? Manawi Pak Presiden menika nggih sekawan wonten sekadang 3 sok sekawan unjukipun menika nggih. Jeruk panas menika ngantos telas kalih. Kalih gelas ditambah kalih teh. Nggih. Ah menika menapa-menapa kula mangertosi, kula ndampingi, lajeng ingkang ngukut kula lempakaken sisanipun RI 1 Bapak Haji Joko Widodo menika ingkang nelasaken menawi nyiso menika ingkang nelasaken sulur piyambak. Oh subhanallah. Dados mboten nang. Lah menika kula saking tresnanipun. Tresnanipun kaliyan beliaunya menika Bapak Haji Joko Widodo menika sak derengipun dados wali kota Tasih, beliau no Tasih dados pengusaha. Pengusaha menika menika sampun kula ingkang dampingi. Oh, Pak Sulur lan menika. Nggih, Pak. Menika sisanipun menawi wonten sisanipun menika Bapak Presiden menika. Nggih. Kula mboten angsal ingkang lurut kula piyambak. Kedah njenengan piyambak. Nggih, kula piyambak. Sisanipun kula telasaken. Sisanipun unjukanipun menapa menawi sekul kalian ayamipun alhamdulillah menika mboten nate menyisakan. Lah menika salah setunggalipun piantun ingkang dahar nasi menika mboten wonten sisanipun. Lah menika salah setunggalipun nggih Bapak Presiden menika salah setunggalipun menika setunggalipun Bapak ingkang dados patulodo dateng rakyatipun. Nggih. Jadi menikah. kekuatan beliau niku nggih mboten nyisake satu butir pun nggih. Setunggal saupa mboten nyisake nggih. Lah menawi menika wonten sisa setunggal 3 setunggal kalih 3 upa. Niku nggih kula telasaken. Jenengan telas. Mboten angsal tiyang sanes. Unjukan pun nggih ngaten wonten sisanipun sepinten setunggal sendok men nggih. Kula telasaken niku pados barokahipun mekaten Pak Toha. Berkahipun salah setunggalipun pimpinan pucuk pimpinan negara menika contonipun nggih kados beliau menika dahar kemawon lho dahar kemawon mboten wonten sisanipun. Ini menjadi contoh mungkin teladan bagi kita semuanya bahwa Pak Presiden itu sudah memberi contoh keteladanan kepada kita sesuai etba Nabi, sesuai ajaran Nabi. Kalau makan tidak disisakan seupo pun, seupo itu sebutir nasi pun. Itu beliau sendiri yang ngendika, artinya beliau sendiri yang menyaksikan. Dan itu berulang kali nggih. Berulang-ulang kali, Pak. Tidak sekali nggih, berulang kali nggih. Kula ngantos nenggo nggih. Saking pengusaha, wali kota, gubernur, presiden, kula ndampingi nenggo nggih. Nenggo sisanipun 1 2 3 butir nasi. Nggih. Mboten wonten sisanipun. Mboten wonten sisanipun. Kula tenggo ngantos dados presiden enggo sepriki. Oh. Lah menika menika. Dados saking rumiyin menika ngaten menika daripun Bapak nggih. Nggih. Menawi tindak mriki kalian rombongan sinipun nggih. Nggih, kadang menika rombongan keluarga datang malih kalian keluarga. Lah menika lah kasinggihan menika
Kolomben niku nggih setunggal keluarga. Nggih, nggih. Niku tindak mriki nggih alhamdulillah kula ingkang dipun dawuhi ndampingi beliaunya. Nggih. Terus nggih sampun kulinten sanget. Nggih, nggih. Panjenenganipun dados saderenge dados wali kota panjenengan sampun ndampingi Pak sampun Jokowi. Sampun ndampingi Pak Jokowi rikala tasih dados pengusaha. Niku ndampingi babakan menapa menika? Ndampingi rikala rawuh ngantos dumugi dahar. Kula nenggoni dipun parengaken nenggoni ngantos dumugi paripurna anggenipun dahar. Menika kula piyambak ingkang ndampingi. Lajeng di antara menika enten menteri enten pejabat-pejabat sanesipun menika ingkang kados Pak Jokowi sinten? Alhamdulillah menika wonten ingkang nelasaken nggih menika wonten Pak Terawan menika nggih sami kalian beliaunya menika Pak Budi Karya Sumadi menika nggih sami ngoten sami kemawon nggih menawi Pak Terawan no sampun saestu menika piantun kok nggih lembut lemah lembut kados menika padahal tentara menika lha nggih menika le antara namung dokter nggih. Nggih, lha menika uger tindak mriki, dahar wonten mriki, wonten salah setunggalipun prajurit Binmas wonten Kecamatan Bendosari menika. Nggih. Menika uger sampun nyemanggaaken kalian Pak Menteri, mantan Pak Menteri Kesehatan. Nggih, menika uger piyambakipun medal. Pak Pak Terawan menika ngendika. Pak Min mau kemana? Yeah. Pak, siapa? Saya mau di luar saja. Sini. Yeah. Makan, makan bersama saya dengan Pak Sulur bertiga. Ini kau kan? Ini Pak Terawan, betul sih. Sama anak buah, gih. Yeah. Leles kalian anak buah ini kok. Bahkan menurut istimewa ini pun, kalau ngantos foto ini pun tasih wonten mriki Pak. Yeah. Kali Pak Terawan. Terawan no kalian ibu niko sampun bibar dahar jumeneng wonten ngemper badhe melepet wonten mobil lah menika wonten salah setunggalipun tiang sepuh estri menika istilahipun nggih lon sewu ajeng pengemis. Oh pengemis menika beliaunya niko wonten Mbah mriki Mbah mriki foto kalih kula. Nah, menika dipun ijinaken foto bersama. Lajeng sak bibaripun dipun foto, dipun paringi arta, Pak. Beliau menika Pak Terawan Agus Putranto. Menika. Kyai sae nggih. Saenipun kados semanten menika, Pak. Nggih. Uger tindak mriki Mbah Sulur ning ndi nggih? Wonten Pak, lah menika kula dipun timbali. Pak Mulur mriki, Pak. Mriki sang ngobrol kalian kula. Nggih, menika ngaten. Nggih, Pak. Menika terus menawi anu, Pak Budi Karya atau sundi, Pak Budi Karya. Pak Budi Karya Sumadi menika langkung malih. Wonten mriki dahar sampun tutup, ngantos tutup Pak nenggone niku. Dalu bibar. Oh, dalu. Isak menika dahar sak bibaripun dahar sampun rampung. Nggih. Pak nyuwun izin. Nggih. Menika warung badhe kula tutup. Mboten napa-napa Pak Sulur dipun tutup. Kula butuh ngobrol kalih sampean mriki. Oh, nggih, Pak. Lajeng ngobrol kalian kula ngantos dumugi jam 09.00 dalu. Jam 09.00 dalu. Padahal tutupe jam pinten niku? Jam 7, Pak. Jam sampun itu. Tutup. Nggih. Berarti kalih jam ngobrol nggih. Nggih. Lah menika kula nopo-nopo mboten dipun keparengaken mlebet. Mriki sik Pak Sulur ngobrol rumiyin. Sanesipun ayam goreng Mbah Karto tembel kula nu remen bakmi godhog pundi lalajeng nggih. Nambah bakmi godhog. Nggih. Nah, bakmi godhog pun pundi niku? Menika rumiyin wonten Pak Koncer Mojolaban. Ingkang lapangan menika. Nggih, menika. Pak Koncer. Pak Koncer Mojolaban. Nggih. Oh, ya Allah. Terus nggih dahar bakmi terusan niku kan. Sak bibaripun menika, dalu menika Pak Sulur
kula kepengin bakmi godhog nek mriki sing eca pundi Pak. Lah lajeng kula matur wonten Pak Poncer menika mojo laban. Nggih. Pak Gubernur pripun Pak Gubernur? Nah ini cerita Gubernur tentang makannya para pejabat niki malah saya niki. Pak Gubernur Ganjar Pranowo menika ingkang rawuh ingkang pungkasan tindak mriki rikala tasih wonten Covid menika taunipun 2001. Beliau nu tindak mriki. Lajeng kula sampun nenggo wonten ngajengan saya wonten ngemperan menika lajeng kula nyausi salam kaliyan beliaunya Pak Ganjar, nyuwun pangapunten Mbah Sulur menika matur kaliyan panjenengan. Kula aturi cuci tangan Pak Ganjar. Wah, nggih, siap Pak Sulur. Pas nah, Covid tok nggih lho. Lajeng malebet dateng warung Pak Ganjar, nyuwun pangapunten daharipun panjenengan wonten meja ingkang menika. Nggih. Amargi menapa? Jaga jarak. Napa, Pak? Jaga jarak Pak Sulur. Nggih, leres no. Prokes. Lan nyuwun pangapunten Pak Ganjar. Sulur kok menika ngatur-ngatur. Ngaturi panjenengan ngaten nika nggih menika wonten proseduripun rikala tasih wonten COVID-19, Pak. Lah sak menika sampun ngaten. Nggih, saniki pun anu kok mboten sah. Nggih. Jaga jarak nggih. Nggih. Menika ngaten, Pak. Pak Ganjar nggih anu mawon. Nggih. Guyang-guyunge mawon nggih. Kemujeng Pak Ganjar menika piyantunipun remen Banyolan, Pak. Nggih, nggih. Menika. Nggih, leres, leres, leres. Remenipun Banyolan. Nggih, lah menika kula sampun nate jak Banyolan Pak Ganjar ngersakaken unjukan menapa. Mbah, Mbah Sulur. Aku njaluk jus duren. Waduh. Pak Ganjar nuwun sewu menika dereng usum wancinipun usum duren. Kula ngertos kok Mbah Sulur. Kula mung guyon lho. Nggih, Pak. Teh mawon lah menika ngaten. Nggih. Yen mriki kan teh. Nggih. Yen menteri-menteri sanesipun sinten? Kula, Mas. Nggih, wonten Bapak Teten Mas Duki. Pak Teten mriku nggih biasa mawon. Nggih, biasa-biasa kemawon. Sok kalau mben kau yang kangen tuh dari akan Ibu Puan Maharani. Oh Mbak Puan. Ji, lajeng Bu Siti Fadilah Supari. Mantan Menteri Kesehatan Ugi. Ji, mantan kalian Bapak Menteri Pertanahan Kesupen Kulo Asmani pun. Ge. Bapak ATR ATR BPN. Menikah saking weru lajeng. Ge. Tidak pinarak wonten warung pun Mbah Karto tembel. Nggih. Komentar-komentar nggih. Anu beliau-beliau terus pundi? Nggih namung biasa mawon ngendikaken. Wah. Pak Sulur, alhamdulillah. Eco sangat nggih. Alhamdulillah, Pak. Lajeng ngene. Mboten enten sing ngejak anu misalnya Pak Menteri napa Pak Gubernur napa anu mbok bikak ten Jakarta ta, Mbah? Kula yen mriki anu kadohan ngoten. Mboten. Wonten menika Bapak Budi Karya Sumadi. Menika ingkang nenggo-nenggo sanget. Pak Sulur pripun? Lajeng Ibu Budi nggih ngaten, Pak Sulur pripun? Lajeng malah menika beliaunya bintang film Roy Martin menapa nggih ugi nggih ngaten. Ngajak. Pak Sulur ke Jakarta. Nggih, nggih, nggih. Menika ngaten bikak wonten Jakarta. Nah, terus jawabane jenengan pripun? Nggih, Pak, kula ngaten. Nggih, napa-napa mangke menawi sampun wonten rencangipun ingkang badhe mbikak wonten Jakarta, mangke kula survei dhateng Jakarta. Nggih. Nek statusipun niate jenengan memang ajeng buka no mboten? Nggih, menawi kolomben Pak Budi Karya Sumadi menika janipun kula sampun wonten niatipun, lan ajeng menika Pak menika Pak Kaesang. Lah menika kepanggih kalian anak kula, Pak. Mas Kaesang. Mas Kaesang kalian anak kula digu menika. Nggih. Lajeng duka menika wonten kesepakatan ingkang badhe Pak Kaesang menika badhe Mas Kaesang. Nggih, Mas Kaesang. Menika badhe ngersakaken nami Mbah Karto tembel. Nggih. Duka lajeng wonten salah setunggale Covid menika.
Kalau pinten kok dereng dipun tindak lanjuti. Dados ingkang dahar tokoh nasional ingkang dahar mriki sanesipun Pak Menteri ngoten tokoh politik ngoten nggih. Menawi Mas Guru. Nggih. Tokoh politik menika nggih. Pak Teten Mas Duki. Nggih. Menika nggih menawi ngendikan nggih asik. Asik. Nggih. Iya, iya. Nggih. Beliau orang anu, orang pinter bergaul. Nggih, nggih. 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 Orang betul. Kalau Mas Guru tuh sendiri Mas Guru. Ye, menawi Pak Guru menika piyantunipun kan lemah lembut. Lemah lembut nggih. Ye, halus ye menika bibar dahar menika sering banyolan. Banyolan nggih. Ye, matur nuwun Pak Sulur. Nggih, nggih. Menika nggih alhamdulillah. Dados niki ibu nggih Mas. Mas Sulur. Ye, leres menika ibu. Ibunya Pak Sulur ini. Pak Sulur menika. Asmanipun sinten? Menika asmanipun Mbah Karto Tembel Putri menika ingkang sakyetosipun Mbok Suginem. Mbok Suginem. Mbok Suginem menika nggih. Lajeng menika bapak. Menika ingkang leres ingkang asma Mbah Karto Tembel nggih. Beliaunya menika. Beliaunya itu Ji. Adalah Mbah Karto Tembel. Nah, parapanipun Mbah ya Tembel menika. Niku tasih anu piyai kuno ngagem niku leres udeng nggih. Nggih, ngagem udeng nggih. Udeng menika rikala udeng ingkang diagem menika nggih. Rikala taun jaman Jepang. Jaman niko. Jepang. Engga sepriki udeng menika tasih kula simpen. Dados sampun sepo sanget Pak, udeng menika sampun kula tarik ingkang radi keras sekedhik putus napa jenenge mreteli suwe nggih. Oh, menika. Dados jimate ngen udeng niku ya. Nggih, leres sedaya. Dados ingkang damel ramuan pertama niku nggih Mbah Karto. Mbah Karto Suginem menika. Mbah Karto Suginem. Nggih. Mbah Karto Suginem menika lajeng piyambakipun sampun sepuh mboten mampu malih dipun pasrahaken dhateng kula. Lajeng resepis sing sak menika, resep sak menika. Sami kalih riyen napa ditambah-tambahi sekedhik. Menika sami kalih resep ingkang dipun paringaken tiyang sepuh kula dhateng kula. Lajeng kula tambahi malih sekedhik-sekedhik tambah. Tambah sedep mboten. Nggih, menika ngaten, Pak. Lah niki tambah napa niku? Sambel napa blundu? Sambel blundu. Sambel blundu niku nggih. Nggih, leres Pak niku. Niku tambahan nggih. Mboten menika petanipun taking tiyang sepuh. Oh. Ngeten menika. Menawi nah. Sambel ingkang napa? Bawang. Sambel bawang semanten ugi menika petanipun tiyang sepuh kula Mbah Karto Tembel menika. Mempertahankan resep zaman jih, dulu nggih. Mempertahankan kula persepipun tiyang sepuh Pak. Nggih. Nggih, nggih. Anu ngobrol niki omsetipun. Omsetipun Mas niki sedinten pinten ayam niki. Nyuwun pangapunten Pak Toha. Nggih. Menawi lepat lo nyuwun ngapunten babakan omset menika. Nggih. Rikala tasih kula cepeng kalih tiyang estri. Nggih. Lah menika kula pasrahaken sedaya tiyang estri. Ngaten. Lajeng sak menika sampun kula pasrahaken dhateng anak kula ingkang jaler. Oh, nggih. Sedaya kula pasrahaken anak kula ingkang jaler. Lah kula menika awit tasih tiyang estri sing kang nyepeng. Nggih. Kula sampun matur. Nggih. Kowe sing nyambut gawe awan, aku tak sing nyambut gawe bengi. Maksudnya pripun niku? Lah menawi nyambut damel dalu menika nyuwun pangapunten Pak Toha. Nggih. Menika elu-elunipun tiyang sepuh tiyang Jawi. Nggih. Menika menawi wonten salah setunggalipun saged damel napa menika lapangan pekerjaan dumateng kangge anak. Nggih, supadosa saged run tumurun dateng anak turun benjang mangke. Nggih. Dalu menika kula ingkang tiyang sepuhipun kedah melek ngantos sak lingsir wenginipun prihatin. Menika nenggonipun wonten warung. Nggih, nggih. Supados ampun ngantos istilahipun tiyang Jawi
ben aja dileboni sentek liwer marang liyane. Lek ana nek wis mungkur jam 1 bengi kowe lagi mlebu ning omah. Menika ngaten. Dadi sebel sak derekipun jam setunggal menika wonten Jawi. Jam setunggal dalu menika kula dipun dawuhi tiyang sepuh kapurih wonten Jawi ampun ngantos sak ngandhapipun gendeng menika. Sinaosa Jawa kemawon kula nggih kedah wonten Jawi. Berarti kejawan. Leres menika menika. Kejawan kula menika mboten pikantuk kalih tiyang sepuh nom lebet wonten griya menika nek dereng ngantos jam setunggal dalu. Istilahipun tiyang sepuh tiyang Jawi menika uger sampun jam setunggal dalu menika pun wastani lingsir wengi. Lingsir wengi. Nggih. Lah menika kula nembe dipun ijinaken mlebet wonten griya menika. Menika. Dados anu angger-anggeripun piyai sepuh kula rumiyin nggih. Leres. Aja turu sore. Lah menika. Ngoten nggih, Kanjeng. Nggih, Pak. Menika kedahipun ngaten namargi nggih dipun prihatin. Nyuwun kalih Gusti Allah. Nyuwunipun lajeng dateng Gusti Allah mboten dateng sinten kemawon mboten parengaken. Nggih, nggih. Nyuwun rejeki menika nggih ingkang maha kuwaos ingkang maring. Dados menawi siang malah panjenengan mboten mboten terlibat wonten warung mboten. Kula siang pun nggih mboten nate tilem, Pak. Ngaten. Amargi sampun terbiasa melek menika kula ngaten. Nggih. Napa malih kula menika mantan sopir bis malam. Lah menika sopir bis malam niku kedah kiat melek, Pak. Beliau nate nglampahi nyopir. Alhamdulillah kula menika buruh nyopir wonten almarhum Bapak Haji Dr. Andes Haji Sumaryoto. Pak Marioto Wonogiri. Nggih, lha menika leres kula menika supiripun Bapak almarhum Pak Marioto Haji Sumaryoto. Oh, tunggal dara menika. Ngantos pinten-pinten tahun Pak kula nderek wonten menika. Mila kula sedaya pedamelan menika kula ingkang ndameli piyambak. Lah menawi jenengan siang mboten terlibat wonten warung niku menapa ingkang dipun napa? Nggih. Dilampahi napa? Kula menika pados kegiatan menapa ingkang wonten kekiranganipun warung lare-lare ingkang mboten saged nandangi pedamelan menika kula piyambak, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, sedaya kemawon napa kemawon kula piyambak. Menika lha menika uger wonten pedamelan menika ingkang kedah kula nggih kula piyambak lare-lare menika sifatipun wonten sak utek kliweripun warung menika. Namun kan nggih dilatih nggih lare-lare dilatih prihatin dilatih napa kerja ingkang sae ngoten nggih kerja menika ngaten aja pisan-pisan kowe iki ngowahi komposisine terutama teh nggih teh iki kowe kudu kena ora kena ku ngene. Ning nek kowe ngowahi komposisiku, inget ya. Berarti kowe arep ngrusak daganganku, kula kan. Nggih. Kula mboten sa ngincipi mboten, Pak. Nggih. Kula tehno kula ningali, bali se. Iki sing gawe sapa? Ora kena disajekne. Oh, ngaten. Kula sampun ngertos, Pak. Mirsani kemawon? Nggih. Pirsa? Nggih. Oh. Ayam menika nggih ngaten dipun masak. Iki kurang opone kowe, Ro? Coba diteliti meneh. Menika kula ngaten. Mboten sisah kula icipi, Pak. Kula ningali sampun menika. Quality control tanpa merasakan nggih, Pak. Menika ngaten. Hebat ini. Manajemen quality control tanpa ana apa jenenge? Merasakan masakan. Merasakan masakan. Cukup kita lihat sudah kelihatan. Sampun kelihatan, sih. Jikalau ada kekurangan. Ngaten. Menika ngaten, nggih. Awe, ya Allah. Menika. Terus kegiatannya kados niki wae nggih, anu mobil napa. Alhamdulillah, Pak. Mila kula matur. Kula menika napa menika masakan kula menika saged. Tukang batu saged. Tukang sumur. Kayu saged, tukang sumur saged. Tukang terus, mobil. Kula ngecat, ngelas kula nggih kula piyambak. Ya Allah. Menika
alhamdulillah menawi piantun dangu nggih nggih gumun Pak wong atase pensiunan supir bis malam kok nyambut baik kau popo iso all round nggih padahal biasanipun lare menika uger buluh nyopir dados lare kogong mboten saged nyambel damel napa-napa kajawi namung buruh nyupir. Lah menika ngaten. Kula ngantos dumugi salah setunggalipun warangan pusaka menika gemeni pusaka tilaranipun tiyang sepuh menika nggih kula kiyambak. Mboten wonten tiyang sanes. Nggih nggih nggih. Menika wonten babakan pusaka. Nggih nggih nggih. Kula kiyambak. Nggih. Menika ngaten. Dados niki sampun diserahke putra nggih. Nggih. Menawi badhe bikak cabang, bikak napa-napa terserah putra nggih. Nggih. Panjenengan paling ingkang menapa? Ingkang ninja rumiyin kira-kira pas napa mboten ngoten nggih. Nggih, mangke. Nggih, lare menika menawi badhe bikak wonten sanesipun Sukoharjo utawi Solo menika wonten pundi? Menika uger anak kula sampun wonten sepakat Pak menika lan mangke kula wonten lokasi ingkang ningali nggih kula piyambak. Dados iki ya kira-kira ne trep dinggo warung apa ora menika? Nggih, nggih. Kedah kula piyambak. Niki ngelolane keluarga napa enten ya bukan keluarga, sanes keluarga. Menika kathah ingkang sederek. Nggih. Wonten ing malih lan sederek nggih ingkang derek partner kerja kula wonten mriki. Pinten niku, Mbak? Menika menawi wonten mriki nduk Mbah Karto Tembel menika selangkung ngantos dumugi tigang dasa. Selangkung ngantos tigang dasa. Nggih. Terus sanesipun? Sanesipun lah menika Mbah Karto Tembel menos kelersan sampun wonten sekawan titik, Pak. Sekawan nggih. Nggih, indukipun wonten Sukoharjo. Lajeng Mbah Karto Tembel 1, Mbah Karto Tembel 2 menika wonten Solo, wonten Kepatian. Wonten Kepatian. Ngajeng Kejaksaan ugi. Nggih, nggih. Mbah Karto Tembel 3 menika wonten Bejen Karanganyar. Bejen Karanganyar. Mbah Karto Tembel sekawan menika wonten Weru. Weru. Nggih, Weru. Tawang Sari menika. Sekawan nggih. Nggih. Nomor gangsal pun mangke rencana. Dereng wonten, Pak. Lah mbok pilih mangke wonten sederek ingkang badhe ngersakaken nggih mangke cobi anak kula nggih nggih menawi wae pun dipun pasrahaken sepenuhnya nggih nggih dumateng anak kula kula menika nggih nggih Pak kula namung sak menika namung ngawasi kemawon Mas jenengan iki termasuk pengusaha sukses nggih sukses artine sukses amin nggih nek jenengan iki saben dinten iki menawi kula pangge jenengan sederhana piyantunipun sederhana ora uwah kaya wong sing napa nggih ya wong wong sugih-sugih niku le nggih ora uwah ngoten niku nop memang pripun niku nuwun sewu jenengan napa panjenengan nek mersani kula kula niku wong sugih aset ya menawi gak dinten pembeline sak menten ge anune itu berpuluh-puluh tahun mestinya nggih tentunya kan ulah nggih menika kulaturaken sangat penghasilan nggih amin pengestunipun Pak jenengan tetap sederhana ngoten niku amin menika kulaturaken dumateng panjenengan Pak sulurna dipun lairaken mbok suginem menika rumiyin awalanipun sami rekasanipun dados sak derengipun taun 65 menika lak kados tedhi menika angel Pak lah menika kula sampun terbiasa urip perkoso Pak. Nggih. Menika salah setunggalipun conto nuwun sewu kula mboten ateges pamer dhateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula menika kaliyan anak kula jaler menika sampun janipun ngaten, Pak. Nggih. Tak tukokne Innova ya, Pak. Aja numpak. Aja numpak kol buntung. Lah nek aku kula niku. Menika pas ulun sik buntut. Menika ngaten. Le, pakmu ku ora seneng golek uwah. Mergo aku pisan ya ora seneng golek uwah ping pindone aku ku wis tuwa. Nggih. Nek umpama kowe iki tuku Innova ya tumpak ngono dhewe. Aku tak nganggo kol buntung kae wis cukup. Lah, menika ngaten lan menika dipun tumbasaken estu. Menika Pak,
ayo nyang dealer pak, tak jak nyang dealer pak. Yeah. Wong nyang dealer wae ndadak karo aku to, Le. Nggih. Yeah. Yeah. Ora pak. Masalahnya Innova iki atas namamu. Ada tanda tangan. Kula menoh dipun ajak anak menoh kapure mendhet BPKB Innova menika. Nggih. Yeah, okay. Wis nggon. Hmm. Aku tak nganggo kol iki wae. Kenapa? Kol iki tahun 1977. Bapakmu iki sih bujang. Yeah. Nah, iki tak nggone mengenang masa lalu. Mengenang masa lalu. Rikala bapakmu kuwi uripe rekoso, nggih. Yeah. Sing ngepenakne, sing membahagiakan ya kol iki. Ya tak nggo seneng, tak nggo mangan, bahkan entuk ibumu wae yo nganggo saranane kol menika, Pak. Kol buntung menika alamno. Lah menika ingkang kula bangun wonten wingking menika tahun 77 kol menika. Nah, ini kok kapurnya nyati kalau berhenti gantuk elek ape tak garape dewi ini kok ngaten biasa ini pun lah kalau misalnya ajeng sowan ini piayi ngaten ten rumah makan gak berarti juragane lenggah wonten mriko ingkang sae ngoten. Niki ora kula blusukan ten wingking. Nggih. Kunti Mbah Sulur. Mbah Sulur nembe isik-isik kol. Kula menawa sampun nate Pak Toha nggih. Wonten salah setunggalipun pelanggan kula piantun Chinese menika ngaten, putri piyai putri. Kula menawa mbubuti suket wonten ngajengan. Nggih. Pak jenengan niku kerja wonten mriki sampun dangu Pak. Oh nggih, Bu. Kula ingkang sepindah sampun dangu sangat. Dereng kenal jenengan to? Dereng, Pak. Nah, terus sampean niku piyai sepuh kek nyambut gaene ngoten, sampean diblonjo pinten? Kalih Mbah Karto niku. Kula dipun blonjo 700 sedinten. Bu, kula menika ngendika amatur nganten kalih pelanggan kula menika. Pak, kok kula nu mboten tau ngerti bose Mbah Karto tembel sing katung niku. Wonten pundi? Wonten lebet. Bu, kula matur ngaten. Mboten mboten menika. Menika. Jenengan ngamusi to berarti niku. Lah nggih, lah menika ngaten amargi kula piyambak pakanipun niku jenenge ngepreng niku. Menika ingkang sepindah. Wonten malih wonten sederek Surabaya. Pas jenengan mbubuti suket. Mboten kula menika nembe bengkel kol buntung menika. Nggih. Lajeng wonten piyantun pelanggan kula saking Surabaya. Pak, ini punya siapa Pak? Kolnya ini. Oh ya, ada yang punya. Ini dijual enggak ya? Wah kurang tahu Pak ini ya, gimana ya? Dijual enggak ya? Kelihatannya masih seneng yang punya. Wah ini yang punya siapa Pak? Ngeprank. Alhamdulillah Pak, saya sendiri yang punya. Bapak rumahnya mana? Itu jual berapa? Pak, maaf Pak, ini enggak saya jual. Ini untuk pelanganan saya. Bapak rumahnya mana? Ini Pak rumah saya. Loh, ini kan dapurnya Mbah Karto Tembel. Ya, alhamdulillah. Berarti Bapak ini Mbah Karto Tembel. Alhamdulillah saya sendiri. Maaf Pak ya. Ini enggak mungkin dijual kali ini. Maaf ya Pak ya, maaf ya. Sak bibaripun menapa papahipun. Papah pas sini Pak. Mas sini Mas. Foto dengan Mbah Karto Tembel ini. Wah. Saya kan pakaiannya saya ganti dulu. Om, enggak usah Pak, biar gitu aja enggak apa-apa. Akhirnya foto. Kalian kula. Wah, nyon ngapunten nggih, Pak. Jenengane ngapusi. Jenengane padha kali Mas Ganjar, senengane ngeprank. Mboten kula menika anu. Nggih, lucon-lucon mawon. Nggih, kula menika panci dipun lairaken saking piantun putri ingkang gesangipun rekaos. Alhamdulillah kula menika kaparingan papan panggenan dalah rejeki ingkang moho kuwaos lan menika kados ngaten kula kok badhe ngetingalaken mboten wantun dados ngetingalaken akunipun sak menika mangke dipun dubani kalian ingkang moho kuwasa ingkang moho kuwaos kan kula mangke sedaya titipan nggih nggih Mas Ulun nggih sedaya titipan kapan pun bisa diambil nggih nggih terus ini namung titipan nggih nguji kula panjenengan sedaya nggih Pak leres tetep eling kalih Gusti Allah napa mboten nggih tetep sae kalih piyai sanes tiyang sanes napa mboten sejane tak ngateni kata leres Pak
Lah menika akan kelersan menika kula no sampun kaparingan umur pinten sekarang? Sampun swidak songo menika, Pak. Alhamdulillah sulur menika dipun paringi kesehatan. Amin amin. Dalah mugi dipun paringono umur panjang. Amargi menapa, Pak? Umur menika ingkang kagungan ingkang Maha Kuwaos. Nggih. Kula ingkang sagedipun namung nyuwun paringono sehat walafiat. Nggih, nggih. Menika kaparingan sehat walafiat menika sak menika kula tumpakaken dumateng panjenengan. Amin amin amin. Kula tampi. Supados panjenengan menika kaparingan amin, amin. Kesehatan. Amin amin. Dalah nomor kalih. Paring ono panjang umur panjenenganipun manfaat ya Pak. Nggih. Manfaat dumateng tiyang sanes ingkang badhe menika ugi gitu. Matur nuwun Mbah Sulur. Ingkang akhir mbok menawi saran utawi pangandikan dumateng masyarakat ingkang menapa mirsani podcast menika. Nggih, Pak. Supados saged napa nggih. Nggih. Nyurita ladani nyonto kesaenan-kesaenan. Lajeng mbok menawi saged memotivasi, saged menginspirasi panjenengan anu paring pangandikan. Monggo. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika sekedhik atur kula ingkang badhe kula caosaken dumateng sedaya sederek-sederek kula khususipun para wira swasta sumrambahipun dumateng sedaya para kawula. Kula sekedhik namung badhe nyaosi tip kemawon boten saran amargi kula menawa tasih betahaken saran saking dumateng para sanak kadang sanes. Tipipun monggo sedaya kawula menika kawula ingkang alit dalah ingkang kawula ingkang inggil ageng menika tipipun sepindah manungsa menika kedah nglampahi dalan ingkang leres. Yes. Ingkang kaping kalihipun menika sifat jujur menika ingkang utama. Jujur menika jujur dumateng kita kiyambak. Mboten jujur dateng tiyang sanes. Kejujuran menika mangke wonten jejeripun sifat nilai menika ingkang menilai ingkang Maha Kuwaos. Menika ingkang anipun temen dalan sing bener jujur. Supados Gusti Allah menika paring rejeki ingkang barokai weling kula. Ampun ngantos nyuwun rejeki nika sanesipun Gusti Allah. Ampun nyuwun dumateng jin setan priprayangan. Jin setan priprayangan nika sinausta mbeta arta Mas Raja Brono. Ampun panjenengan tampi. Nyuwun dhateng ingkang Maha Kuwaos. Gusti ingkang Maha Kuwaos menika langkung kathah. Artanipun Mas Raja Brono langkung kathah. Nggih, para sedherek ingkang saged kula menika ngaten nuwun sewu. Mbah Karto tembel warungipun menika nyuwunipun sulur menika dhateng Gusti Allah. Ingkang Maha Kuwaos mboten sanes-sanesipun menika. Ampun ngantos lali menawi manungsa menika agamanipun Islam nindakaken rukun Islam. Salat ampun dipun tinggalaken. Sanesipun Islam semanten ugi panjenengan nggih nindakaken sembahyang wonten pundi kemawon. Rayogi menika. Ampun ngantos nggih pawelingipun Mbah Sulur ngaten. Cekap Pak Muhammad Toha anggen kula nyaosi tip dumateng sedaya para kuwawa para kawula menika ngaten Pak mugi sekedhik atur kula menika dipun tampi dumateng para kawula sedaya ampun dadosna runtik ing penggalih anggen kula matur kula wau. Amargi kula matur menika nggih matur napa wontenipun ingkang kula tindakaken. Pak Toha. Nggih. Kula pinten ngaten. Kula nyuwun berkah tambahing pengestu anggenipun kula gelar
papan mriki ingkang gelaranipun ayam goreng menawi ngagem asmanipun tiyang sepuh kula Mbah Karto Tembel. Kula nyuwun idipalilah asma almarhum almarhumah Mbah Karto Tembel menika. Sinaosa sampun kapundhut wonten ngersanipun Gusti Allah. Kula wonten papan pundi ingkang dipun sareaken tiyang sepuh kula menika. Kula pendak dalu tansah nyuwun idipalilahipun almarhum almarhumah tiyang sepah kula supados kula nipun dipun ridhoi dhateng tiyang sepuh kula. Lajeng kula nyuwun tulung ugi dumateng tiyang sepuh kula ingkang sampun nilar donya menika ateges sampun celak dumateng Gusti Kang Maha Agung Maha Suci Maha Mulya. Supados anak tulung kula benjang mangke dipun sadaraken bilih menawi nyuwun rejeki menawa langsung dateng Gusti Allah. Ampun ngantos dateng tiang sanes. Inget niku. Nggih. Nggih, Pak. Leres to ya, Mbak Sulur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nyuwun pangapunten. Assalamualaikum. Amin. Nggih. Mbak Sulur filsafatnya luar biasa. Nggih. Semoga bermanfaat bagi masyarakat dan memotivasi, menginspirasi apa petuah-petuah dari Mbah Sulur tadi. Amin. Yang Nuras Swasta semoga sukses semuanya. Amin. Amin. Terima kasih kalau bermanfaat. Alhamdulillah. Amin. Saya akhiri, salam sehat dan selamat dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak. Terima kasih.